Apa mana ya? Aku kate mlebu Andi iki. Duh, apa sih arek iki? Awakmu iku lapo sih, Rek? Kok ngomong-ngomong dhewe? Aduh, iki lho Saf, aku lagi gawe planning gawe ke depane. Kan aku wis kelas 9. Oh alah, gawe planning toh. Iya. Ngomong-ngomong, awakmu planning ke depannya apa? Awakmu wis gawe planning ta? Ya wes lah. Lek aku ya, yang penting nilai rapotku apik. Apa mana TKA? Mari ngono, aku iso mlebu SMA impianku. Widih, moga-moga keturutan ya Saf. Amin. Wih, gak kerasa ya, awak dhewe wis kelas 9. Iya Rek, rasaku cek tas ae wingi MPLS. Saiki wis mumet mikiri SMA ndi. Iya Saf, gak kerasa ya. Aku tak ngelanjutno ngarep planningku dhisik ya. Ya wis kuno,